Kapan boy balik ke kakang ning kenengan tenok ayu? Lawas jamane pengen ketemu nok ayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana lagu lawas jaman dulu. Yeah, salam-salam untuk keluarga Nanda setia-setia selawas. Joss, terutama Kak Edo Cindyo lagi. Semoga terhibur Anda kalangan Cirebon Indramayu Pantura. Joss. Oh,
aja nalar, ora bakal nyerah, jare uang mah tanggung gaya. Siapa sih salah, siapa sih dosa, dudu seno, dudu kata. Lawas zaman nenok, kakang tetep ngenteni, senajan senok, aman luar negeri. Senajan wong tua, senok orang restui, tekad ning watin nok pengen jadi sawiji. Lawas jaman nenok,